aku mau mangan tempe tanggoku mangan ndok ser yen nyanding sliramu ayam mede kuning ayam yen penojo nyanding ning temu jodoh ya mas. Dimenti nemu jodone iya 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 oh iya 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 ya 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 paling menak mangan lawo tempe paling penak mas paling penak rapi karo sapa yen kowe takon aku dhewe paling penak rapi oleh Pak MC. Mangan lamu bakwan aku seneng itu ya. Paling kepenak mas paling penak tapi karo sapa yen kowe takon aku dhewe paling enak rapi oleh Pak Dewan lho ya. Padha wae sing penting atine iya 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 ya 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 sampun katungga wirama tayub menika kekelangenanipun saking keluarga dalem.